Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembung Narendra saka Jagat Dewa Bathara. Wah, kok dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangadili kowe. Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembung Narendra saka Prumanindah Permai. Aku Prabu Astrajingga. Iya. Lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Kowe sapa? Narendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Srindang Mulya. Iya. Kok sik. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Ngadili wae. Jagat pancene Bathara wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak tak anggo ihi bareng. Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Srindang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astrajingga. Kowe sapa? Nalendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Srindang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astrajingga. Prabu Astrajingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Rong duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Kuwi gatine Prabu Astrajingga. Ana jawabmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adikku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit. Saguh ora? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Yen mangan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana alam brana iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC. Wah, edan trocok banget terus. Mungsamu nendi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Iya. Aku tak mangkat sono. Iya sing ati-ati. Kowe ya? Iya. Tung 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 tung. Ngece aku kaya aku wis. Lho.
Wong to kuwi. Wah. Tak kira nek demit-demit matamu. Tembangke Narendra saka Perumahan Indah Permai. Aku Prabu Astrajingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuhing Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Wah. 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 Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Teh Harya Sengguni ingkang rawuh ana ing pertapan Sukalima. Oh, lole. Padha kanthi harja sarawuhmu Dipate. Iya Kakang Durna. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala sowanku adoh saka Rubeda. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa. Ora liwat. Tiba padha-padha ya Di prayogakno ngonmu lungguh. Lenggah ana ing pertapan Sukalima kene. Iya Kakang Penemban kaya wis ora kurang prayoga sowanku ngersaning Kakang Sukalima. Nuwun sewu Gusti Patih. Nadyan ing abdipun Swatama kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti Patih Sengkuni. Iya Satama ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Satama. Nggih, kula bendingga jimat paripe ndayana ning kasantosan. Kowe rak ya Bagas waras ta Swatama. Pangestunipun Gusti Patih tansah pinaringaning kawidadan saha pinaringan waras badan kula Gusti Patih. Iya syukur. Sawise lungguh ingkang kepenak sarta katon prayoga nggone siadi lenggahana ing pertapan Sukalima. Ana wigati apa Dipati lah kok kadingaren temen, prenjake ora padha ganter, pitike ora padha tarung. Ora didu. Kuwi ana wigati apa Dipati? Kakang Menemban ingin sepisan aku ngaturake sembah bektiku kunjuk ingin ngangka loro aku tilik marang kawidadaning Kakang Penemban Durna. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Kowe weruh dhewe kananing Begawan Durna. Ya kaya ngene iki kananku Dipati. Iya syukur melu seneng Kakang. Ingin sabanjure sowanku ngersaning Kakang Penemban Durna iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging mancen aku diutus. Adipate diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning pertapan Sukalima supaya rawuh ning pertapan Sukalima kene rak ngono to? Iya bener. Oh iya. Sabanjure apa wigatine? Apa pancen aku bakal pinatrapan pidana saka anak Prabu Duryudana? Apa pancen Begawan Durna bakal nampa ganjaran? Yen pancen aku bakal nampa pidana dosa kluputanku kuwi apa? Yen pancen aku bakal nampa ganjaran lelabuhanku apa tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron pranampa. Ngene ya Kakang. Kakang Penemban Durna kuwi kejaba madheg pendhita ning pertapan Sukalima. Pertapan Sukalima kuwi bumi perdikan tegese ora kebawah keperintah negara ngendi-endi. Kakang Penemban Durna kuwi madheg minangka Brahmana merdika, lahir lan batine bener. Nanging Kakang Durna kudu eling yen to Kakang Durna kuwi isih minangka dadi nayaka negara Ngastina. Monggo kewajibaning nayaka negara Ngastina kuwi kudu netepi marang pranatan negara. Pendak kala mangsa kudu seba caos marang negara Ngastina. Lah sowan kono ngersaning Kakang Penemban Durna kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nanjihke Kakang Penemban Durna. Ana telung candra iki Kakang Penemban Durna ora sowan ning negara Ngastina kuwi sebabe apa? Oh, Dipate. Telung sasi iki sing ora metu ming aku tok. Ning kabeh para wong-wong ki padha pancen ora metu saka omahe dhewe-dhewe.
ora ana perkara kaya ngono kuwi dudu pawadan ya bener pancen Ngastina kuwi lagi ke taman pegebluk pancen akeh para kawula ing ora entuk metu saka bali wismane ning Kakang Prembandurna kuwi Nayaka Praja tetep kudu netepi marang kewajiban kuwi aja mbok nggo pawadan aja nggo dasar aku tak kepengin ngerti Kakang Durna kuwi ora lunga saka Sukalima sebabe apa Maragake Dipate yen perkara babakan aku kuwi ora sowan marang negara Ngastina kuwi ora kok perkara aku merengkang marang pernatan Praja Ngastina kuwi babar pisan ora kok jeneng aku bakal wani marang panguwasane anak Prabu Duryudana kuwi ya ora jernyatane aku kuwi ngiyup marang sandha pepadaning anak Prabu Ngastina ya bener aku iso urip ki merga peparing kekucah panjenenganing anak Prabu Ngastina kuwi ya bener mula pancen bener yen to aku kudu sowan seba caos marang negara Ngastina ning ngene ya Dipate sing gedhe pangamarep pangapuramu pancen atiku kuwi lagi ora jenjem atiku lagi ora tentrem mula nadyan to aku sowan marang negara Ngastina mengko yen to nganti luput aturku malah dadi srana kodheng penggaling anak Prabu Ngastina lak malah aku nampa dosa mula tinimbang mengko aku kuwi gonyak ganyuk ngelingsemi luwung aku ora sowan marang negara Ngastina sawetara wektu mengko ngenteni atiku yen wis bening atiku yen wis resik tumuli aku bakal sowan marang negara Ngastina yen pancen aku entuk ngerti apa to sababe Kakang Prembandurna kuwi kok atine bening atine resik kuwi sebabe apa nuwun sewu panjenengan paring dawuh atimu lagi sumpek atimu lagi ora jenak kuwi sebabe apa kabeh ra ana perkarane perkara sebabe apa kuwi aku dhewe sing kudu ngerti mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa wae aja kok Adipati Harya Sengkuni nadyan takono swatama anakku dhewe wae ora tak wenehi ngerti babagan atiku le sumpek atiku le bunek iki kosek to sakabehing perkara kuwi nek dienggo dhewe kuwi ora apik perkara kuwi bisane rampung yen to Kakang Prembandurna gelem ngendikake marang sapa wae mbok menawa wong mau sing mbok paringi pangandikan bisa menehi pepadang marang penggaling Kakang Prembandurna oh iki ora kok perkara pertapan Sukalima utawa perkara kabrahmananku ya ora iki perkara pribadiku bisane rampung lan orane ya merga saka Begawan Durna mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa-sapa amit sewu ya Di yen pancen Adipati harus ngene kuwi dina iki bakal mboyong marang negara Ngastina aku bakal mbok boyong sowan ngersane anak Prabu Duryudana iki nuwun sewu aku ora iso Dipate aku ngerti yen to sejatine Adipati Harya Sengkuni kuwi nggone rawuh ana ing pertapan Sukalima ora mung duta utusan nanging pancen duta ngrampungi karya upama aku ora gelem mbok boyong marang negara Ngastina mesti wae kowe bakal gawe srana supaya aku iso gelem sowan marang negara Ngastina ning sing gedhe pangapuramu ya Dipate paripaksa aku merengkang saka dawuhing Adipati Harya Sengkuni nuwun sewu sing gedhe ya Dipati njaluk pangapura sing gedhe aku ora bisa mituruti njaluke Adipati Harya Sengkuni supaya aku sowan marang negara Ngastina Kang kok cepet le semaur monggo aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana jumbuh kawan apa kang mbok ngendikake. Nah, wis saiki kowe jujur wae, ora usah dadak tekan kono-kono rembugan. Kowe paringa dawuh. Lah apa siswaku mentolo karo bapa gurune dhewe? Apa kira-kira siswaku para Sata Kurawa kuwi tegel karo gurune dhewe? Kowe pancen gurune Kurawa, ning perkara manut kuwi luwih manut karo aku tinimbangane karo Kakang Prembandurna. Apa nek pancen Kurawa ora gelem nyekel karo Kakang Prembandurna? Kira-kira Kurawa wani marang panguwasaning anak Prabu Ngastina. Lah kuwi lho sing abot ning kono kuwi. Mula nadyan sampeyan kuwi ngegungake sarta sampeyan ki ngendelake dumeh dadi guruning Kurawa, ning Kurawa ngerti ya iki didhawuhi dening panguwasa tunggal negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana. Mula nek nganti Kakang Prembandurna ora kersa rawuh ana ing negara Ngastina ya nuwun sewu. Kepeksa aku kudu cancut Taliwondo mbudidaya supaya Kakang Prembandurna kersa rawuh ana negara Ngastina mbuh piye carane mbuh piye sranane nadyan kudu sarana adu atos sing balung kuleting kulit nuwun sewu lho Kang kudu tak lakoni merga nek nganti aku ra mboyong sampeyan
aku bakal nampa denda saka anak Prabu Ngastina Kakang Prembandurna. Sigra-sigra yen Pramana kanca sigra rakinawang sesangka Nalindra Bekmara sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda-kura reka giri-giri nanggana magawe gelari wang-wang Nuwun sewu Gusti Patih sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Swatama Tadah Wadana nanging sareng kula midhangetaken panjenenganipun Gusti Patih ingkang wiwit purwa padilan wusananipun sak mangke lerekipun Gusti Patih badhe ngrudha peksa kaliyan Kanjeng Rama gandeng Swatama menika anakipun Begawan Durna menawi Gusti Patih wantun ninggul dhateng sarenipun tiyang sepuh kula nuwun sewu rawe rantas malang puteng sugengipun Kanjeng Rama badhe kula totohi pejahipun Swatama. Bagus pancen kuwi sing tak niati. Pancen kendel tenan anake Begawan Durna. Wani nantang karo Patih Sengkuni Swatama yen kuwi arep ngrasake kridaning para sata Kurawa mapan ana ing kene. Ayo mapan ning alun-alun Gusti Medal kula nututi Gusti Patih ayo Sengkuni. Kumbang pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone lole Satama bareng ora nyambut gawe 3 sasi kok kendele ora jamak-jamak Satama kowe wani karo Patih Harya Sengkuni kandha gudhug suwaru gembol ali loco nadyan digdaya kaya ngapa pinter njara langit kowe ora menang karo Patih Sengkuni wong Patih Sengkuni iki wong julik Patih Sengkuni iki wong licik Sengkuni kuwi lambene mawa wisa upama kowe iso menang adu atos sing balung luting kulit karo Patih Sengkuni ning kowe bakal keblithuk marang tembung manis Patih Sengkuni sing pancen pinter gawe reka daya gawe karti sampeka lole nadyan dikaya ngapa ning Bapak Bombong Wirayang Bapak seneng kowe iso mbelani karo wong tuwa ya kaya ngono kuwi sing jeneng anak iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa ya kaya ngono kuwi anak sing iso njunjung nama baik orang sepuh. Oh, syukur Satama ning kowe mandeka dhisik ya Satama. Kowe mandeka petungen dhisik Satama aja ngunggungake akal, Nger. Kahangkro sesumbar lindho bumi konjeng kumaludo kuntur katuk kumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara pripun man Ingkang adipun Dursasana nyadong dawuh pripun? Sampeyan didhawuhi supaya mboyong bapa Prembandurna kok malah dingak-dinguk kaya wong bingung. Man. Kuku kula nyadong dawuh. Putra won siji traksi nyadong dawuh.
Sasampunipun lajeng boyong Bapa Begawan Durna. Baik. Cacing pucuk-pucuk wegati semacam jusik lagi semacam jamu baik. Ora kosek. Durna. Iki Kartomarma nendi? Kartomarma gange dipalangi mpring. Mboten iso teng pundi-pundi. Kartomarma Surtayu Durgempa wong sing pentolane Kurawa do dipalangi mpring wae ora edo entuk liwat. Mula mboten sowan. Aku rak wis dawuh to sing tak kon melu iki sing wong-wong kendel-kendel. Ha iki kok malah Durmagati Citraksi iki le nyambut gawe ya apa aku tak takut. Apa iki cek, Mas? Cek pancen kula dipun jauhi supados bodho Bapa Prebaduna rawi ratos balak-balak putu. Cek ati kula boten iso bodho Begawan Durna bumi langit iso dhuwur. Piye? Bumi langit iso dhuwur, Mas. Bumi langit kisor dhuwur ki wit kis mbiyen. Ora usah dadak tok sumpahke ngono kuwi bumi nang ngisor langit ning dhuwur. Man, wis rasa omong. Durna. Swatama nggondheli bapakne. Sapa sing iso ngundurke Swatama kelakon mboyong Kakang Prembandurna. Wah, ya gliyak-gliyak do menyang. Wangune Swatama pun disangoni karo Bapa Prembandurna. Kekuatane ngedapi-dapi ora kaya biasane. Aku ki nek ngombe obat ya ora kaya biasane. Man, niki kula omong tenanan. Lha iya. Aku ki ming gumun karo kowe. Kowe iki pangeran Pati Swatama ki ming abdi. Lah kok nganti Kartomarma kalah karo Swatama ki rak ya ngisini-sini to. Nyekel gaman, nyekel tumbak, nyekel gada, Swatama ditegeli. Menika mangke menawi Swatama alit sakit ageng pejah, malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tur dasaripun kula sampun ngestakaken dawuh kon nyekel Swatama, monggo kula prasaja. Dalu niki kula kalah kuat karo Swatama. Kula semanggaken. Sapa iki? Ming capenge kok nggawa rombongan. Kon nuduki blek, kon nuduki wesi. Kacau wae kalah. Hah? Kacau wae kalah. Kalah karo Swatama. Ora sebodo karo nek balis cekanep dhewe. Kowe arep maju. Swatama kanthi sampeyan karo Durmagati kula meguru karo Swatama selawi taun. Iya ora kendel omong. Ning sing wigati kowe kudu tumandang karo. Ya suwi gawe kula piyambak Swatama iki ya Durmagati. Kowe mundura ya le cah bagus. Nek isih kepengin duwe gawean ning negara Kecina aja wani karo pangeran Pati negara Kecina Swatama. Swatama. Pangeran Pati kok cenanangan. Saking bantere nabrak drem. Keteting krompiang. Oh, Swatama. Raden Citraksi dada. Dada sayang. Dada dasar kepara nyata. Tindak mriki badhe menapa? Mundurke kowe. Nek kula boten purun mundur, tetegese personelnge rusak.
Nek kula mboten purun mundur, aku sing bakal ngundurke kowe. Apa-apa kowe wani karo aku? Wantun. Bagus. Nek kowe wani karo aku sing ora wani karo kowe. Mula gandeng aku ora wani karo kowe. Di sekecake lenggah. Panjenengan badhe menapa? Ora ngapa-ngapa genepi tata susila. Men ketok nyambut gawe. Penakno aku tak mundur. Tulung kamplengke raiku men rada bicu. Oh iya. Rarar sero-sero. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nggon ngisor mata. Oh iya. Aduh. Iki tanggo bukti supaya ketokne nyambut gawe. Matur karo Patih Sengkuni nek aku wis gelut. Lah rak ngaten. Penake ya Satama. Penake ya Satama. Iya. Wong perang kok ora ana suarane ting gedebuk. Kukulane perang alon-alon kok. Oh. Kukulane perang alon-alon. Wis ketemu Satama pun. Wis tantang-tantangan. Tantang-tantangan gayenge ngungkuli Kartomarwa kali Durmagati. Kukula muni ngeten. Muni piye? Satama kowe mundur ora? Satama muni ora. Nek ora kowe tegese wani karo aku. Terus Satama muni piye? Satama muni wani. Kowe kula mboten wangsulan Satama kula antem. Piye? Nggen dodo. Dheweke unjal ambegan. Ngoten. Babar niku lele bakar. Ora ana. Menjangan brongkos. Ngingirit. Heeh. Leleno pangin ndodo kula diantem nggon ngisor mata. Weh, matane sapa? Matamu. Matamu, mata kula. Nggih. Niki. Endi? Niki. Kowe ra burung to, Cik? Empun. Kok sing mlentung ning pojokan mripat. Cici cilik. Heeh. Niku empuk jenenge blobok. Jijik ya. Pangeran Pati kok ora tau raup. Ngisor mata. Biru ki apa? Biru. Oh. Engko gek di Aisido. Nan. Engko gek di Aisido. Aisido dengkulmu mlacot. Wong diantem kok di Aisido. Wong lanang kok ngiku Aisido. Nendi? Bal-balan. Rumah saku Kurawa kok saiki do kentir kabeh. Kukula gondrong. Heeh. Wis ngerti. Gondronge kok do omong-omong. Kakang Durna ora ana Kurawa sing wani karo sampeyan. Ora ana Kurawa sing mentala karo anak sampeyan. Nek Sengkuni aku mentala karo sapa-sapa. Nek Kakang Durna ora kersa tak boyone negara Ngastina, apa kira-kira Kakang Durna njaluk adu kateksen karo Patih Sengkuni. Pandhita kang nyarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Kowe arep ngopo, Dik? Nek kowe arep methoke karo anakku Satama cetha nek ora imbang, ora sak bobot, ora sak traju. Aku ngerti kesektene Adipati Harasengkuni niku nadyan Adipati Harasengkuni niku ora nate mancing ning peperangan nanging kasektenmu kuwi ngedapi-dapi aku iso weruh kanthi netra batinku. Dadian kowe mungsuh karo Satama kuwi mbane kaya dene timun mungsuh duren gajah mungsuh semut ora bakal Satama menang karo kowe. Mulai
Mulane pancen kowe arep ngruda paripeksa karo Begawan Durna, tandingmu ya ming aku, merga padha-padha tuane, padha-padha digdayane, padha-padha sektine. Yen ngono pancen wis tok antepi Kakang Wrembandurna ora kersa rawuh ning negara Ngastina. Sesuk nek wis rampung pikiranku le bunek. Wis rampung perkaraku aku mesti bakal sowan. Iki merga perkaraku pribadi kok, Cik. Yen ngono Kakang tetep wangkot. Aku tetep wangkot. Aku tetep ngruda paripeksa karo sampeyan. Ayo, nek pancen kowe kuat ngrayang Begawan Durna, ruda paripeksaning Begawan Durna. Ning kosok baline. Kowe ora kuat ruda peksa Begawan Durna. Aja kelakon dosa kena kemayaning Begawan Durna, aku njaluk ngapura lho, Dik Pate. Romo. Nah, Kurawa bubar bali ana ing negara Ngastina. Adipati Harasukri paripaksa tak tegeli tak tibani kemayanku. Awake sajake krasa panas gulung-gulung diboyong karo Sidur Sasana. Ih, mesinipun Gusti Patih mboten mekaten pakartinipun. Menawi ngantos wantun kaliyan Paduka Kanjeng Rama tartemtu Gusti Patih kewirangan. Kula ngertos menawi kasektenipun Kanjeng Rama menika mboten wonten ingkang saged ngimbangi perembahan. Oh iya syukur-syukur kowe ngalembono karo bapakmu dhewe syukur. Lah iki ngene ya Satama mumpung iki mirunggan, ora ana cantrik, ora ana jejangkan, ora ana ilung-ilung guntung ing padha sowan ana ing negok pertapan Sokalima. Kowe iki tak jarwani, kowe tak takoni, kowe jujur karo aku. Kowe iki raming anakku tunggal to? Inggih. Kowe iki raming dhewe urip karo bapak. Inggih. Karo ibumu sambungan ya kuwi putri saka Timpurusa ya kuwi ibumu Sikrepi. Inggih. Lah iki aku tak takon karo kowe Satama, jajane kowe iki kesepian apa ora? Bab menapa? Lho, tegese kowe iki ora duwe kanca dolan, ora duwe kanca apa? Ngembat abot entenge ngurip. Ora duwe kanca mbok nggo rembugan. Mula upama lho Satama. Iya. Upama kowe iki tak wenehi dulur ngono piye? Tegese kowe iki tak wenehi adi. Apa tak anggap sedulur ya kena apa tak anggap adimu dhewe ya kena? Lajeng Paduka Kanjeng Rama badhe mupu putra. Ora. Badhe mendhet satunggiling satriya kinarya kadang kula mapan wonten ing pertapan Sokalima. Ora. Adi tunggal bapa sisih ibu. Tegesipun kados pundi? Jan bocah kok ora damang-damang lho. Ngene. Nek aku kuwi mengko duwe anak saka ibumu Krepi ora bakal iso klakon merga ujaring para sepuh ibumu Krepi ki wis tuwa. Umure wis luwih saka 50 taun nek nganti gerbini mengko mbebayani. Bisa uga lairing jabang bayi kuwi bakal gondol nyawane ibune. Mekaten. Lah. Saka iga pamrayoganipun Bapak Sokalima. Inggih, keparengipun aku tak ijab ya Satama. Kersanipun ngene lho, aku tak duwe bojo meneh. Kowe setuju apa ora? Ih. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama, kula namung nderek. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama Wrembandurna, kula namung sendika ndederek. Mergi putra menika kedah saged damel kabagyaning tiyang sepuh. Lahir batin, lahir batus. Ora awel grundel kowe? Mboten. Upama aku engko entuk bojo nom, ora cenanangan ngalor ngidul. Mboten Kanjeng Rama. Awas lho. Mboten saestu. Nek pancen kaya mengkono, aku tak lunga saka Sokalima ya Satama, merga nek nganti aku iki mengko rabi ana pertapan Sokalima mesti akeh sing padha geguyu karo Begawan Durna, akeh sing padha nyenyenges karo Begawan Durna. Mekaten. Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi? Aku arep mancing alas. Aku arep gawe srana, gawe cara supaya ngomongku suwijining putri. Nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken kula tak nyuwun priksa menapa Kanjeng Rama menika sampun gadah gegadangan wanudya ingkang dados lenging penggalih Paduka Kanjeng Rama. Durung. Lajeng kersanipun putri saking pundi? Sasake. Sing jeneng wong gayuh kabagyan kuwi ora kok gayuh putri sing duwe derajat pangkat. Wong gayuh kabagyan kuwi ora gayuh putri sing ayu.
Wong gaya kabagyan kuwi ora gaya putri sing duweni brana picis sing akeh. Ning wong gaya kabagyan kuwi nduweni wanita utawa ya kuwi wong wadon ingkang bangun miturut karo dawuhing wong lanang sing setya bekti karo wong lanang. Najan mangko aku entuke putri sing nuwun sewu, ora pati ayu santo ora duwe derajat pangkat. Ning nyanta tresna karo Begawan Durna, kuwi dadi swarganing Begawan Durna. Tiwas duwe bojo wong ayu, duwe bojo wong sugih, duwe bojo derajat pangkat. Nek yen wong wadon mau ngasorke karo derajating wong tuwa, oh, gunane apa? Menika langkung sae. Wis, kowe tunggu saka 5. Lho iki. Aku tak mangkat mlebu ngalas. Iya. Tak golek srana, golek cara, yen perlu aku tak tapa brata Satama. Pamujimu tak jaluk ya Nger Cah Bagus. Sembah kula ingkang wiring jengkar paduka Kanjeng Rama. Cah Bagus Satama. Om Tetyang Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Om ilahing iki ora mangling kaya sawane. Pandhita ing Sukalima Begawan Durna, Durna Kumbayana kowe padha kanthi Rarja sapraptamu Penemban Durna. Oh, lole. Kenthos walu gempor manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana kula nan. Tan sampinan ing kawidakan ring sambi kala Pandya Petari, kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhe ning atiku. Mula kabeh para baju barat jem setan mriprayangan kemudha mapan ning dandang mangure padha nungsang puyang gudel bingung. Merga katraking hawa panas. Pangiraku pancen ana titah ing nedeng sekung semedya ning jroning dandang mangure jebul tinemune sira kula Begawan Durna. Marata copo yen pancen duwe gegayuhan Durna matur marang eyangmu Pandya Petari Durga, apa ta sababe lan gegayuhanmu apa dene kowe nglakoni tapa brata? Oh, menika ngaten Ibu Patari. Estunipun kraya-raya kula menika sowan wonten ing dandang mangur lan kula nglampahi tapa wonten ing wana Krendayana mriki. Mboten sanes kejawi namung niatipun namung nuruti dhateng gegayuhaning manah kula. Kowe duwe gegayuhan apa Penemban Durna? Oh inggih, waleh-waleh menapa? Estunipun ngantos kula kedarang-darang prapta wonten ing tanah Jawi menika krana nalika semanten kula menika kepengin ngupaya dhateng kadang kula pun Sucitra inggih nalindra ing Pancala. Nanging ngantos kula mapan wonten ing Pertapan Sukalima kula mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha lan pinaringan momongan setunggal inggih menika pun anak kula Swatama. Swatama menika ingkang kula jangka sageta mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngastina. Ngantos paribasanipun kula menika sampun kadhapuk dados brahmana kemawon kula menika sampun wantun tumindak ing alisir saking angger-anggering kautaman menika namung betekaken ngupayakaken dhateng kamulyanipun anak kula pun Swatama nanging nggo sakmriki Swatama menika pancen kados dene lare ingkang koncatan kabejan koncatan lan boten saged kasinungan kabegjan. Mila gempong raos ing manah kula tumunten niat kula menika supados sakmangke tedhak turun kula menika dados tiyang ingkang mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Tumuntun kula gadah niat kepengin palakrama malih Pandya Petari Durga. Tobat. Ora nyebut karo umurmu apa Begawan Durna. Ing atase kowe kuwi wis tuwa. Kowe kuwi wis kladuk yuswa lah kok dadi isih kepengin rabi. Nuwun sewu. Mergi kepengin napakaken dhateng tedhak turun kula. Ya margi sampun kula mbudidayakaken ewadene Satama mboten saged dipun budidayakaken supados piyambakipun menika dados tiyang ingkang mukti. Mila temen kula kepengin gadah atmaja malih supados sakmangke saged pinardawa kamulyanipun Begawan Durna. Yen pancen kaya mengkono tegese nggonmu bakal duwe niat rabi mau pancen kepengin muktekake marang turunmu kuwi becik kuwi apik. Nanging apa ya ana sing gelem nuwun sewu lho Durna? Apa ana sing gelem leladi lawan sawijining brahmana ingkang yuswane wis sak kowe kuwi Begawan Durna? Oh, najan boten purun samangke menawi kula iming-imingi kuwi apa menika badhe kula janjeni badhe kula paringi kamukten menapa brana picis menika mangke saged kasembadan banjur wong wadon ngendi sing bakal dadi lengking ciptamu nuwun sewu kula menika janjanipun sampun sesambungan katresnan lami kan satunggiling putri nanging jebul dipun rebat kalian Kyai Kakung. Sapa Durna? Monggo ingkang rebat menika murid kula piyambak. Ingkang rebut menika inggih siswa kula piyambak inggih menika pun
Arjuna inggih pun Janaka. Wontene putri menika kala wau putri saking negari Pancala. Sir-siran kula wiwit rumiyin menika lak namung Sri Kandi Pandhawedari. Kagatri sang kapirang urinangkul kinambet kembet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati hong lah apa mengkone ora bakal gawe wirang wing atase kowe iki kok bakal ngrebut marang tetimbangane putuku Janaka. Apa ora gawe wirang sarta kucemas mamulan kabrahmananmu Begawan Durna. Lah menika mila kula nyuwun iga pertikelipun Pandhawedari Durga supados samangke kula menika saged nyidra dhateng pun Sri Kandi nanging boten kawistara menawi Sri Kandi menika dipun colong dening Begawan Durna. Caranipun kados pundi kula semanggaken dhateng Pandhawedari. Kula nyuwun supados paduka kersa sak biyantu dhateng jasad kula Pandhawedari. Tobat yang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Yen to pancen mengkono gampang Durna gampang. Waton kowe ora wujud Begawan Durna, kowe tak dandani. Samengko kowe bisa nyidra lan Srawara Sri Kandi nang yen to ana bobol boroting lelakon, yen to nganti ana apa-apane aku ora melu-melu lho Durna, kabeh mau mung saka panyuwunmu. Mangke kula nyebane tanggel piyambak. Ngampeta ambegan aja nganti sira unjal huswa. Nganti telung kedebing paningal mengko sira bakal wujud apa sing ndak karepake. Oh inggih ngesnaken dawuh. Ngaturaken kedrawasan. Sekawit kula dipun dawuhi jagi ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembada lan Ndarawara Sri Kandi. Iya, ning lelakon apa? Kok raimu pucet? Bagong apa kok? Kringetmu nganti kaya ngono kuwi teng dlewer ngapa Gong kok raimu cipet? Ucet kok cipet ora. Ngapa Gong jujur? Bagong eneng apa? Sewu-sewu kalepatan. Ya Gong pangasa mangke Ndara. Eneng apa? Niki wau ora kok njaga Ndarawara Sri Kandi. Ngapa Gong kok nangis ki? Ngapa kowe iki ngedeg-degi wong tuwa nangis iki ngapa? Bagong kok ndagel ki ngapa? Ndagel cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh nek ndagel. Eneng apa? Anu Ndara ngaturaken ketiwasan. Enten sing ical. Sing ilang apa? Ban. Ayo wong nek kulino sembrono kaya culeken mripati kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kandha jaga Ndara Sembadra kalih Ndarawara Sri Kandi. Iya. Terus kalih Ndarawara Sembadra kan jaga teng jaba. Kula mung disangoni klasa secuil. Iya, wajibe wong jaga pancen ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celuk-celuk kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngopo? Wara Sri Kandi ilang dibeta kalpi Rang, rasa wis rasa. Donya lho. Iki serius. Kalpi nabrak ndasmu iku. Gareng kok nesu. Kalpi piye sing ndek aku? Piye sing ndek aku e. Oh. Mboten aku sing dikira nyolong ora. Wong bane we. Alus kaya aben ngepot. Oh. Ndarawara Sri Kandi cal dipun beta napa Ratu Butadara. Bagong. Non. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulite garwaku gedhene lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha sapi-apike kok Ndara.
Ning mesti jeneng maling niku ora luwih pinter tinimbangane sing jaga. Soale kula kan kulino maling. Garwaku ilang. Nggih. Ming dalan loro. Kowe minggat apa tak pateni? Iya, Pak. Iya dipateni. Wong tua ora ngajar ora. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip orang bingungke wong. Lunga wae le, lunga. Arep pisan iki iso urip. Ning sombo taun kapan bisa ketemu karo aku le. Lunga wae rasa. Aja gelem nek dipateni le. Lunga wae, Gong. Milya lunga wae aja gelem dipateni. Mingkari dalan loro. Mati apa minggat? Aku oleh mangan jaluk sapa, Tru? Aku ora aturan ra doyan to. Oh, biasane ya sok mangan aturan. Atiku. Ora. Meneng kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bare dipateni wis ora bakal urip meneh. Kula take samawan yen pamit, Ndara. Kakang Semar, kula garwaku ora Sri Kandi melu murca ilang cinidra ratu buta. Kakang Semar, aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndarawati kok piye dipadosi nyuwun pitulungane ingkang neraka. Iya, Kakang Semar. Denya ilang kang memanise wadananira layu. Kumel kocam ranyo maratani. Malang nasibku. Pisaro Petra. Maglegeken aku. Sedih kok maglegeken. Pisah karo Gareng, pisah karo bapak. Mung mergo ditundung karo Ndara Janaka. Wis. Separan-paran iki. Arep mampir nggone kanca ming. Ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi apa panguripan karo aku mung do piye. Wah, jan. Cilaka iki. Arep ngapa iki? Bangane urip ora duwe sanak kadang, ora duwe mitra kawruh. Luwih becik. Aku arep mlaku sak paran-paran. Wis ben weteng ora arep tak isi, ngelak ora arep tak ombeni. Mati nang dalan ya ben men diarani kena Covid-19. Mangkelake aku. Wis tak niati kaya ngono, imbangane urip wis ora ana gunane. Berkencang warudayang mak bang bu bolong kali copti sapa sing gawe. Iki dewa kok ora ana wujude. Pancen ulun badan alus, Bagong. Wo, kok nitik suarane Bathara Antarada. Iya. Kok meh wujud kabut kaya ngono. Wayange urung disiapke. Lah ya sak anak-anane kan wis. Gandeng wayang Sliman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulun tipes padha-padha. Ini ngene, Pak. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul.
Ki mang penonton do mbayangke iki kebul mulek-mulek kae kaya mistis banget lho. Iya, iya. Iya jengkolmu merasa. Ora ana wujute kaya iya. Asing jeneng wayang ki ya sok lali barang. Iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, kowe nyanding bojoku ora? Walah. Bojo kaya peyeke digemaken. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok kaya. Ha ngene ya Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatriyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimurti mula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah kene tak jaluk. Hus. Aja sembrana. Yai Pasopati bakal ulun balekake lan jeneng kita, nanging kita kudu iso ngrampungi. Ya kuwi langing Wara Sri Kandi. Terus carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal ulun ingkang wujud sarta mbalekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngetaken. Kyai Pasopati kula trimaringaken rumiyin. Ya, tampan ana Bagong. Kekuatan yang Pasopati iki pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine Kyai Pasopati iki ora wujud panah, nanging wujud daya kekuatan. Ajare ana sing ngendhake nek Kyai Pasopati iki wujude bedane kaya wulan tumanggal. Tanggal pira dhisik? Nek tanggal tuwa ya ora ampuh. Ampuhe tanggal 6. Iki nerada iki mesti wuda. Hus. Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono, kita ulun ganteni ya Bagong. Ngestaken dawuh pungkulun. Jagat Dewa Bathara. Wah, dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangan dilinu wae. Ana sasmintane ingsun Jagat Dewa Bathara jagat gedene Raja Majapahit. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astrajingga. Majiku ibini. Ora wis. Astrajingga paringa tetulung kan para Pandhawa ben Sri Kandi bali ana ing Madukara lan Kang Nyidrawara Sri Kandi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka kula ketemu Kresna. Ora apa-apa wong lemu kita. Kita kresndut. Nek wong samana mangadelane Dimas Arya ya Dimas Arya dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kondur makayangan ya. Tara. Nggih. Uswatara wanci adimu Janaka rasuwan. Ya. Mula si adi tak jawil metu saka Datanegara Ngamarta wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna. Resna kakangku. Yen wancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundha dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Yang kancing langit kelap-lapaton lerekin sangking risang mawe gandrung ing
Arjuna nunen maring Adawi. Kucem guayaning siadi rengu pasuryane. Eneng apa? Koko Prabu. Madukara ketaman nelampahan. Nelakon apa? Pusaka Kyai Pasopati ical nyarengi Wara Sri Kandi cinidra dening Nalindra Yaksa. Monggo kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye? Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadang dhateng pun Janaka Koko Prabu. Gunjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Arjuna lunen maring Adawi. Ora usah ndadakaku ing maring dawuh marata sawangen kaca paesan iki. Gage Yayi sawangen yata laruta saking godha sang kula yen amutusa sang Sri ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Wah! Satriya bagus Raden Janaka. Nalindra Yaksa, Kumba Yaksa. Kowe sing nyidra garwaku ora mbok balik tak pecah siramu. Wah, konangan. Ah, mati dene. Wah! Ayo hamuk. Wah. Dalah mejanane temen. Arjuna mundur Werkudara ya kalah. Lah apa kudu aku? Apa jeneng leling semi? Ing atase mung wujud Nalindra Yaksa kok Tuduna Tandrawati nganapakake kridaning Nalindra Yaksa mau. Ya, aja seneng-seneng tak goleke jago kowe legane atiku. Kosek. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Adil wae. Jagat pancene Bathara wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak anggo iki, Pak? Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalindra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Nalindra mburi saka Mburi Wingking. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Urung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Kuwi gatine Prabu Astra Jingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adikku wadon jenenge Wara Sri Kandi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul,
Kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Diwone mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit iki. Saguh ora? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngara. Yen mangan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana alam brana iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC ngono. Wah, edan troco banget kok. Mungsamu nendi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Iya. Aku tak mangkat sono. Mangkat sono. Iya ya sing ati-ati. Oh iya? Iya. Tung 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 tung. Ngece aku kaya aku sing. Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembung Narendra saka Perumahan Indah Permai. Aku Prabu Astrajingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Wah. Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arep ya kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewa Sri Kandi. Prabu Astrajingga babar Kilura Bagong. Aduh! Tobat Bagong, ngaturake panuwun ya Bagong. Aman mriki. Hi. Bagong. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili sata menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa Sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean gerangan ora. Mbaya eling. Wis ndek bojo sing kali papat kurang apa? Ora ae, Sinuwun. Kula nyuwun mangapunten kok nggih, kula sampun ndodok ing ngalematan. Mboten nginten bilih Kang Kumbayaksa menika Bapa Panembahan Durna. Ha nggih, nggih. Lah kersanipun jantosipun kula badhe madosaken sederek satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayupun para Sri Kandi. Lho mangke rumiyin. Para Sri Kandi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami Bapa Durna menika tresna ilmu para Sri Kandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho la iya. Nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja, Bang. Aja, Bagong. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng Bapa Panembahan Durna mriku guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trimah.
Bapak Durna benjang malih sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun boten sae. Oh inggih ngestaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka, iya Bagong. Pusaka Pasopati pun kondur menyang endi? Dipun beto kula. Lho.